السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه الكرام.

awliya ilahi ta'ala wa ulama khususan sultan al awliya isyikho abadal qadiril jilani wa ila hadrati arwahi Syekh Subakir Syekh Abdullah As'ari wa Sayyid Nurullah Waseh Maulana Malik Ibrahim Waseh Rahmatullah Sunan Ampel Waseh Anul Yakin Sunan Kiri Waseh Kosim Sunan Derajat Waseh Maktum Ibrahim Sunan Bonang Wailah Hadrati Ruhi Wailah Hadrati Ruhi Wailah Hadrati Ruhi <coughs> Sejak Farsotik Wailah Hadrati Ruhi Wa drati ruhi, wailaha drati ruhi, Sunan prapen, Sunan talem, Sunan tengah, Sunan setengah, Sunan drati ruhi, wailaha hadrati ruhi, Umar drati rugi, wailaha ruhi, rugi, wailaha drati hadrati ruhi, drati rugi, wailaha masih Muhammad Ibrahim Masih Ahmad bin Muhammad Wa ilah hadrati Arwahi Syekh Fakihuddin Wa ilah hadrati ruhi Wa ilah Syekh Mutalibi Wa ilah hadrati ruhi, ruhi. Wa ilaha derati ruhi, saya syamsuddin, wa ilaha derati ruhi. Wa ilaha ruhi, ya. bahasan bahwi, bahasan marwi, mamali, mamali, mamali. Wa ilaha derati ruhi, ya. Wa ilaha ruhi, wajajaj. Wala hadrati ruhi Wala hadrati ruhi Wala hadrati ruhi Haji Abdul Rahman Wala hadrati ruhi Haji Wala hadrati ruhi Pan Wala hadrati ruhi Pan Wala hadrati ruhi Pan Wala hadrati ruhi Pan wa ila hadrati arwahi abaina wa ummahatina lahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanirrahim alikam iya kena ambutuh wa iya kena sta'inuh musnah Siratul adzina an'amta alaikum wa ila al-maktubi alaikum wa pangestu sudah eh? ya, ya? Ada ngaji, ya? Eh? Ngaji apa? apa? Oh, terus no Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Bismillahirrahmanirrahim Qalal musannifu rahimahullah rubba umrin Utawi pirang-pirang umur saat kang jembar uta kang akeh uta kang dawa opo ama maksane umur Iku ko kidik opo anda duhu pira-pira vaeddahe umur Waruba umrin pirang-pirang utawi umur kali latin. Kangsa itik opo amadu mangsane umur, Iku kasih rotun akeh, Opo amdaduhu biro-biro faedahe umur. Akeh wong iku, Umure duwo, Dowo. Jadi wong ngurip kok yuk gandang mati, Mati. Tapi yang telalah umure dawa faedah e ora pate eh? Enek e nek ora ngunu umure dawa sing ngomong mung dunya ngene dawa gak salat Enek. man utawi sing sapane wong iku burika hen barokahi sapa manfi umrihi ing dalem umure man adroka moko nemu sapa manfi yasirin ing dalem mangsa kang sithik minaz zamani saking zaman minna nilahi bayane pira-pira kaanugrane Allah nemu ing bareng layat khulu kang ora mlebu apa ma bidairatil ibarati ing dalem ubengane tatembungan walatal haqu lan ora temu ing ma apa al isharatu isyarah wong niku ye. nek umure kok barokah wektune mung sithik ae entuk pirang-pirang ka anugrahan saka ngersane Allah iku banget akehe. Saking akehe nganti ora bisa di tembunge. Tur ora isa disarohne merga sangking akeh. Pon. Wingi dipun terangaken bilih manungsa niku enten rena loro. sici ahlul khidmah yaiku wong ahli kumolati Sopo ahlul khidmah niku yaiku wong sing manggon dek makom is islam durung paham makna la ila durung ngerti utawa pah. Ning kapahamane mung mandek ndik lam lambe. Nomor loro diarani ahlul mahabbah. Yaiku ahli demen marang Allah. Nae ahlul khidmah Iku wong iso diarani barokah umure sing singgo waktu kang sithik iki iso nempo pirang-pirang faedah pirang-pirang kanugrahan saka ngersane Gusti Allah La saiki ahlul khidmah kapan iso umuriti diarani barokah wingenane wis terangno yoi kubil muja hadati wal muka badati wongki kudu tenanan kudu nemen-nemeni tenanan ibadah nangerzane Allah lan wong iki mang kudu sabar netepi reko rekoso netepi kange panggilan paham bukan? ini merangi nafsu mekso nafsu ibadah nangersane gusti Allah tipekso, ini tidak tipekso ini tidak sakit ya rekooso rekooso Loh kok uang gimang lor, nitik rekasa nih, kaya ngono kok gelam ngelakoni, nih, umure, ba? Pinginan, nih, contoh, nih, uang gimang tansah, nglakoni salat jama'ah, menang, nitak, birotul, ikhrame, imam. Ganjaran, nih, wis. Misal, pal, kape, doh? Contoh mana, sing gampang. rogo dino sak jroning urip wis nglakoni salat salate yo jamaah nek jamaah yo menangi takbiratul ihrome imam lho hewa semono iki lho sabar nglakoni salat qobliyah bak bakdiyah. Niku kopliah bakdiyah niku ya Allah nek kula panjenengan ngerti ganjarane. Salat sunat fajar. Nates Salat sunat fajar. Iku pirang rong rakaat, rong rakaat. Nek nglakoni sadurunge su yo pun rong rakaat surate sing diwaca kuliah ayuhal kafirun karo kulhu merga kanjeng nabi salat fajar niku surate sing diwaca mesti mesti sing kathah kulya kafirun karo napa kulhu iku nglakoni sepisan til salat fajar iki mungguh ganjarane luwih apik kadibang donya Saiz ini. Masya Allah. Ada orang yang ganjar ini. Eh? Ada. Terus yang melakoni apa lagi yang ada? Ada? Eh? Si ngelakoni, terus si gak ngelakoni, akan di... Wa ngati sloso sing lakone karo gak kende. Gus, lha kula wingi dereng kok, Gus. Sesuk lakone apa ora? Mune iku usah mbok jawab nggih utaen boten. Ngeneh lho. mbok lakoni berarti umurmu barokah. Nek gak mbok lakoni berarti ora. suara patek ngono <laughs> jajal umur sediluk nek cara akal wong ngamal iki lho entuk ganjaran seliku ganjaran munggo nikmate luweh api katimbang donya sak isine sapa wong sing patut entuk ganjaran sakmono jelase wong sing ibadae ake tursu -so we nggih ngaten Salat sak kira-kira ganjaran kuwi pantes apa ora pantes je an Kurang Ngama lho Coba saiki gak usah jam-jaman Cukup rong menit sel Salat fajar rong roh lho entuk ganjaran sakmono. Nggih, boten? Nggih. Mulane saiki kepak wong kudharane uripe barokah tenanan. Mongso sakithik entuk ganjaran akeh. Okay. Okay. Rupane salat sunat fajar. fajar. Sangking pendinge salat fajar. Imam Ghazali lu dawuh Sambayan durung sholat sunat fajar lah kok jamaahmu jamaah munggah Mungga. bi sholat fajar di si apa jamaah di si? jamaah di di si. lu mengkubar subuh padahal asli ini bar subuh enak sholat wara wara enak lu bar subuh ilu di kongkong -kong sholat fajar Kanjeng Nabi ku salat sunat akah. Tapi gak onok salat sing paling direksa karo Kanjeng Nabi sing ngungkuli Kanjeng Nabi ngreksa marang salat sunat fajar. Kula njenengan dadi umma umure barokah apa ora? Kula njenengan lu umure barokah apa ora? Jawabe sesuk isu. <tutup> <tutup> nek salat yo barokah nek gak salat yo ngono ae muni gak barokahane ora ategel aku wis ora patek ngene conto maneh iki nek wong alul hikmah dadi alul hikmah niku senengane niki cara wong ibadah cara nah, nah. hadis iki hadis wa'id hati saya ngomong ganjaran-ganjaran Ini juga lagi kopliyah zuhur Bakti atas zuhur Masya Allah Dari kanjeng nabi Man khafazo Ala arba'i roka'atin Qabla zuhri Wa arba'in ba'daha Haramakullahu ala nar Jajal itu Wes sak durunge tak woco. Sampean kepengin neroko opo pengin swarga? <laughs> Gak tak tak takon dhisik. Sri, Sri kowe tak takon Sri ya. Kowe Tenan? Tenan? Tenan. Cara dilebokne neroko ngono

Uwang ku lek diarani umuri barokah. Barokah lho iki. Jaluk suwarga iku lu gumampang ora Jaluk didone saka neraka gumampang banget. Gampang. Nglakoni yo gampang. Ninggal susah malah. Apa rupane? Dewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sapa wonge. Nah. Kok gelem ngreksa salat qoblihata zuhri petang rakaat. Ba'di ataz zuhri petang rakaat. Kharomahullah ala nar. Wong ki lho karo Gusti Allah diharamne mlebu neraka. om oh anggitmu Berarti nang ndi? Yo, koe kepengin swarga tenanan apa ora? Nggih. Sesuk sakdurunge salat dhuhur mesti salat? Nira. Wis uh, rada jawabis rada oyeng. Lha <laughs> iki lakonan loh. dilakoni nek wis biasa rong rakaat ditambahi rong kalau benar-benar tidak terpaksa kobliyat tadhuri ku ojo rong rakaat piro papat kalau memang toh sudah sangat terpaksa mergo nek tamu Kih. Kanjeng Nabi ku nek nek tamu salat salate digelisno Kaya kula njenengan nek nek tamu salate disuwek cekne diarani wong khulalaiki. E. Okay. Wong kapak salat petang rakaat sadurunge zuhur kobriatan zuhri. Digawe rong salaman utawa sak salaman. Bakda zuhri petang rokaat. rong salaman utawa sak di haram nek karo Gusti Allah mlebu neraka. Yo. Pi embane. Nggih. nek wong sing barokah umure, lho, gak barokah. Ngono iki diitung. Wah, aku nek jure nak malih rolas rakaat kuwi lho. <laughs> iya, nah. Sak durunge papat, jure papat. Ya Allah, perpapat. Diki, nek tindiki nek kula penjerengan kok kepingin enteng leh nglakoni awakmu aja salat ijen jamaah nek jamaah zaman karo ngenteni imam salat disik kabeh petang ya yes, semaring enjoy santai maca Quran napa pujian napa maca selawat mari ngono lhaek salat zuhur bareng karo eh bar imam Sa bareng karo imam salat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono ki nek dadi imam kok cucu-cucu ngadek pantes apa ora nah nek nah, eh, awakmu mak mum pantes apa ora <tuh> heh oh, nek nah, imame ora bantes nek nah, makmume pan nah, makmum <tuh> tapi makmum sing umure ora baro lah terus baru melok wiritan baru melok wiritan terus atau petang enteng lenek sampan langsung petang rokaat mari langsung duhur petang rokaat mari langsung petang rokaat mana bak jatah ya abot ya saya dilakon nih para Masya Allah, iki sing sholat duhur, sing asar, Bagaimana kalau orang ini tidak terlalu keras, mereka akan terlalu keras jika mereka aduh. Ini memang keras jika mereka tidak menggunakan kuda-kuda itu. Jika kata aturnya yang <tuh> Dawe pen rasulullah sallallahu alaihi wasallam. rahimallahu imro'an sholat qoblal asri arba'an kok edek wong sholat qobliatal as petang roh rohima nganggu fi'il madi maknane mesti wong kok gelem sholat qobliatal asri petang rokat mau kok wong gimang mesti dirohmati karugusi Allah Lu saiki wong kok entuk rahmat Allah, ya mesti swarga to. enteng ora? Oh, iki nek sing muni. Lah niki rodok-rodok, Gus, petang rakaat mergo asar iku mboten enten ba'di as. Nah. Yeah. Niku enteng, Gus. Tapi nek umur ora barokah, ya pancen ora nglakoni. Rungu. wis yes, iki ae rasa tak dawa-dawano sesuk lakonono kuwi. zuhri karo salat fa fajar sadurunge asar sadurunge zuhur karo bar nemen-nemene rong rakaat tapi nek gak terpaksa ojok sampai rong rakaat miliyo sing papat Dhuhur kok petang rokaat. Bar petang rokaat. haram mlebu neraka. Gini gak nek enek sing muni. Lah iya, bener te haram Tapi kok yo petang rokaat temen to loh. Nek nah, dhuhur nak male 12. Mulane menawa diomongne niku ahlun khidmat umure kok kepengin barokah bil mujahadati wal mukabadati ya memang kula jenderal kudu mujahadah nemen nemeni nafsu karep lakoni loro peksonan papat wegah peksonan nglakoni mukabatah yo mesti sora ta sora lho mosok kowe njaluk swarga kemokso so, jane lho nek mbok pikir lho nek pikir jajar angen, angen-angen to sri sri salat petang roka acu nek mbok banding karo kowe jagong setengah wengi nutuk nek suwendi nek pikir karo weh hapian rong jam iki suwendi muda ya? yes ini dihiling sesuk dilakoni insya Allah lebih muda yes saya kita unggah nih ahlul mahabbah ahlul mahabbah nah ahlul mahabbah ahli wong demen marang gusti Allah iku umure barokah waktu siik nggawa kemanfaatan nggawa faedah sing wakeh sangking akeh nganti ora bisa di ora kena diisroy saking akehlah terus pripun Gu dikiplo walik walik Boten kula terangno, Ahlul Mahabbah niku sinten? Terus carane saged Ahlul Mahabbah pripun? Boten sakniki kula terangne langsung mangke keri kula terangne dalan sing niku. Lha Nek ne Ahlul Mahabbah niku umuri saged barokah niku pripun, Gus? Jawab. Jawabe Wong kudu ngerti maknane kalimah la ilaha illallah. Merga napa? Merga ahul mahabba, ahli temen kang ngersani Gusti Allah iki gayuh, dati barokah, iso nggayuh umur dadi barokah, wektu sithik iso nggawa faedah sing akeh iku bil fikrati wan nadrah. Kan di dalan tafakur. Ta fakur iku Mikir, nandra angen-angen. Mikir. Lah mikir apa Gus? Mikir sapa awak sapa Gusti sing dihubungne karo kalimah, la ilaha illallah. La ilaha illallah kuwi maknane nek diringkas nek didhawake nggih ila illallah gak enek sing cukup-cukup dhewe kejaba mung Gusti Allah. Lah nek kulo fakir gak iso cukup dhewe. Lah apa? Kulo jenengan kok fakir, merka kulo gak iso apa? Aja maneh ngadeg kok kok iso karep ngadeg kae eh, ora. Iya ora. Betul Allah. Allah iku zat sing maha cukup-cukup dhewe ora butuh bantuane sapa. Lah apa Allah kok cukup dhewe? Iya mergo Allah iku zat sing maha ee iso. Lho jajal. Lah sing iso megur Allah pa liane Allah kae ana sing iso. Lah nggeh. Jadi seng iso mek Allah, seng mampu mengu Allah. La illallah. La ilaha illallah kuhi, maknane, dibalik lagonia illallah, kakak seng mampu-mampu dewe, ya kejabah mengu, eh. gak kakak sing cukup-cukup dewe, ya kejabah mengu Allah. Nek, kulonja dengan pekir. La qadiro kakak enak zat seng iso, illallah ya kajawab monggo Allah. Lah kula kabeh ora isa so. apa-apa. La ilaha illallah ay laqawiya illallah. Kaenak sing mampu niku. Mampu nang opo? Mampu maucutake apa sing dadi karepe. Mampu karep, mamputan Tandang. Kecoba mungkin si Allah Nek kalau penjenggan gandeng orang isopopo mulane kalau penjenggan orang tuwe kemampuan apa apa paham gak Mulane naik diringkas songkok makna kalimah la ilaha illallah aila ghania illallah aila kodiro illallah aila kawiya illallah aila ajiza illallah Iki lho Pak, gak nek sing iso Allah. kan sing mampu joba Allah. Kula jenengan lho apa? Apa? Kula jenengan lho kemampuan apa? Apa? Lho, tandang salat kok isa, karep salat ora. Wis meneng iki lho paham bahwa awak ora isa apa-apa, radik kemampuan apa-apa. sing iso mong Allah sing mampu mong Allah terus akhiri kula panjenengan mikir neng sing mikir dudu utek neng sing mikir diarani akal kol dia mikir contoh kula jenengan salat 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 nggih salat saat kula jenengan salat kula jenengan wis paham Saking Allah sing mampu mung Gusti. Wong jenengan kabeh ora so. Apa-apa, wong jenengan kabeh ora duwe kemampuan apa-apa. Otomatis. Kula panjenengan salat iki nek gelem mikir tenanan, lho gelem mikir ya. Siji sangka arah hakikat, nomor lurus sangka arah Tasaw Kula benjenengan iki lho dadi wong orang bendheh iki lho. Ngerti? Mereka ngerti nek iku ora benah akhire ditinggal. Mereka kepengin dadi wong sing benah. Wae saiki contoh. Conto sekolah jenengan salat. Umume kula penjenengan nek ing ibadah, contone salat iku njaluk njaluk bayar apa ora? Biasane umume njaluk bayar ora? Njaluk ganjaran ora? jaluk ganjaran ora? Amin. E Jujur lho rasa kemlelet. <laughs> Biasanya njaluk ganjaran ora? Amin. E Titianane gampang. Kula njenengan niku nek salat jaluk ganjaran utawa ora iku gampang. Wing lakoni salat e apa ora? Apa salat kok lakoni? Wajib. wajib. apa nek wajib kok lakoni? Apa wedi dosa? Lah kok wedi dosa? Lho wedi nerak. Berarti kuwi salat iku asline krana wedi. Lha iya ngono lho ndang aku penak lho itunge. Hah? Iya ora? Berarti awakmu salat iki krana kepengin swarga krana wedi. Wedi nek dicemplung ne. Lha iku jenenge kuwi salat nyaluk bayar. Ngono emang muni, njaluk bayar beten. Iya. Sri, Sri sing andel karo kue lho sapa, Sri, Sri. Jojo. Wes jo. Nek salat njaluk ganjaran apa ora, boten. Tak koni. kok salat? Ya wajib iki, Gus, Gus. Lha Nek wajib kok mbok lakoni. Ya merga wedi dosa. Lha apa dosa? Neraka <murga> wadin ko. Berarti kowe salat mergo wedi dhelepokne neraka. Lho pinter nah, ya. Niki ngaji niki, niki tilawah. Tilawah. Ngaji babagan fikrah, Ngaji sak jam luwe apik katimbang ibadah 70.000 puluh ewuta. Niki sing niki ngaji niki. Banjerane gedhe niki. Oh nekoten anu Gus. Di gang jamawan Gus. Yoh. Iki kemlelete ngene iki. Iki kemlelete wong sing umure barokah. <laughs> Paham ya? Berarti wong salat iku umume, nggih, umume nggih. Krana wedi nek dilebokne. Lah salat krana kepengin. Iku bener, iku jenenge wong salat njaluk bayar. Njaluk apa? bayar tak boleh ini jaluk we. bayar wes wong salah jaluk bayar ku hasilin beneh apa orang eh beneh halan lambat dan beneh tu ki arah pun dikus lah wes ngerti ya la ila gak nak sengi so jawab gak mampu ke coba awak orang iso awak ora dua kemampuan apa-apa. Berarti kok kula njenengan iku salat gandeng kula gak iso apa-apa kemampuan apa-apa, berarti salat iku karep-karep dewa apa dikarepne? Dikarepne. Dikarepne. Sing ngarepe sapa? Terus awakmu tandang salat iku hakikaté jane awakmu tandang gandang dewa apa ditandangne? Sing nandangne sapa? Asline gue nang apa? Lho, gak nang apa-apa to? Wis mikira saiki utekmu lho kami dan mikir ceri. Yo koe barang lho kok. <laughs> di Utekmu saiki gawe mikir ya. Saiki ngene lho Di. <laughs> Kudune wong iku sing pantes njaluk bayar iku wong sing tandang apa sing gak tandang? <tandana> lah kok saiki ngaku dadi tukang. ora tandang tapi kok njaluk bayar iku tukang apa <tuk <lukis> Hah bener apa ra Hah yo bener wong ora tandang kok njaluk bayar bayar mbok saiki pikiran to Lah kuwi salah itu asline karep dikarepne tandang hakikate kuwi ora nang Apa-apa, Lah kok kuwi lho njaluk bayar suwarga, njaluk bayar ditone sokon neraka. Kuwi iki jane sampel apa radhi? Bener, Bener Radhi. Hah? Eh? Paham ya? Wis zaman saiki ngono kuwi enek apa ora kiai wis elok Pak ya. Pak Yai, ya wis kondang. Tapi salah teh njaluk bayar, enek apa ora? Oh, enek, berarti ku Pak Kyai bener apa ora? Bener ora? Bener. Berarti sak iki Kyai ora bener ku akeh ora. Gus, <tuh> saman kok kenemenen to Gus, kok ora bener-bener Kyai. Lho, pancene yep, ngono ya ora bener tenanan to. Gak trimo. Rene yo. Lho, rene yo. Wong <tuh> ora tandang kok njaluk bayar. Woy kok reneng madem, naku malah gendeng woy. Paham, woy? Masya Allah, paham. iki ini nomor siji. Nakwis muda, toh. Woy, paham, woy? Paham, woy? Masya Allah, woy. arah hakekot maneh Asline wong salat njaluk suwarga, iku sakjane wong bingung apa wong gak bingung? Bingung apa Mendem apa ora? mendem Di, wingi kok golonganane wong mendem radi. Wes, ayo mikir bareng kaleh kula. Iki lho hakee kotetorikah niku niki lho.

Tapi saya go sae lo timbangan muni jancuk jancuk. Lah lu tong Allah Allah ge. Eh saiki cara akal, iki torikoh niki nggih. Nggih. Bu Bu. Tak takoni ya Bu. La ilaha illallah. Sing isa mung sapa so Bu? Sing mampu mung so sapa Bu? Allah. Sak liyane Allah nek sing isa apa ora? Sak liyane Allah nek sing mampu apa Pun bon, Pak jenengan tak takoni. La ilaha. Sing isa mung sapa so Pak? Sing mampu mung sapa? So liyane Allah nek sing iso sapa ora. sing iso mek kursi jidtil yaiku Allah. Mongko sekabiyane perkara sing wujud iki kabeh sing gawe sapa? Allah. Lha Gusti Allah, mudeng ora? Gusti gandeng kabehku sing gawe Gusti Allah. Gusti Allah nek akhirat nggawe apa? Nggawe swarga. Nggawe neraka. Berarti surga sing gawe sapa? Gusti Allah. Gusti Allah. Lah saiki surga iku ana undang-undang. Sing isine undang-undang sing sapa wong nek kono mang nglakoni salat limang waktu lho. salat sunah-sunah ngene iki kabeh iku mlebu swarga. Sing gak salat mlebu neraka. Wis paham? Sing gawe swarga sapa? Insyaallah. Gusti undang-undang wong sing salat dilebokne swarga iku sapa? Insyaallah. Mudang? Lah saiki Allah gawe swarga, undang-undang sing salat tak lebokne swarga Lah sak iki kula panjenengan kok ujug so, iku karep sing arepne sapa? So, Kuwi <tuk> sing nandange sapa? So, Gusti Allah gawe swarga sapa so, sing salat dilebokne swarga? Iku sing <tuk> gawe Allah. Lah kok kula panjenengan iki Allah gawe sapa so, sing salat mlebu swarga? Lah kok kula njenengan dikersakne salat karo Allah, berarti kula njenengan dilebokne nang di. Hah? Lha wis swarga pun neraka apa swarga? Oh. Neraka apa swarga? Oh. Lha wis karuan swarga nang opo kok leren mbok jaluk Hah? Lha wis karuan swarga kuwi kok cek njaluk swarga. Lho, iki berarti kowe bingung apa ora? Bingung. <tuk> apa ora? mendem <apara. tuk> eh? Mendhem ora? La kok meneng ora krasa. Mergo wong iku mang akale ora gawe. Paham boten? Jajal akale digawe. Kowe toriko, akalmu ro gawena aja nyekel tas betok etek-etek cer ojo. Akalmu gunakno, mikira. wis dipikir pikir dewe ta sing diangen-angen utang kuwi ngantuk apa paham berarti siji nek dipandang saka arah hakikat saka asline sapa Gusti Allah sapa asline ah. Awa nek didelok saka sing iso mung Allah sing mampu mong Allah, awak ora iso apa? Awak ora ndek kemampuan apa? apa. Wong salat iku njaluk bayar iku asline wong ora. Yeah. Wong ora delok tandang kok njaluk bayar. Yeah. Mudeng ora? Yeah. Sing nomor loro pandangan hakikot wong kuwi lho. Salat kok njaluk bayar. Rupane jaluk suar Halo. iku asli asline wong men ora kra men ora krasa. Wong bingung. Lah kok bingung kok mendem? Wong swarga wis dikekno kok cek di. Masyaallah. saiki pandangan tasawuf. Tasawuf itu apa? Etika. Etika ki apa? Tata krama ya, lha. Tata krama. Tata krama dhahir ya tata krama batin. Wis. Sing iso sapa? Sing mampu sapa? Insyaallah. Kuwi iso apa? Wis di kemampuan apa? Kuwi butuh mripat apa ora? <laughs> Kowe butuh rong apa ora? butuh sikil apa ora? Kabeh butuh. Lah kok butuh? Oke. Lah wong awak iki enek raga, enek ji. jiwa. Jiwa. Raga iki iso sampurna. Lho, iki gapak sampurnane sandhang pangan karo papan. Nggih, mboten? Lah sak niki kuwi pancen. Nek raga iki iso sampurno. mergo sampurnane sandang pangan lan papan saiki pertanyaan kapan sandang pangan papan iki iso sampurna nek aku kuwe megawe paham nggih megawe ya ora megawe macam-macam macul Ngetek. apa neh apa Apa ne pitik? Apa ne? Opene lele ya ora. Iku megawe. Lah saiki nek megawe sampean buta apa? Hah? Oh, temen salah. Kuwi lho nek megawe lho buta apa? buta apa? Kuwi nang sawah. Megawe nek sawah berarti buta apa? Hah? Uh, Wong ku nek mak gawe mesti butuh mripat. Kok pacul, pacul ki keri. Macul gak nek mripate. Senpo pacul opo? <tuh> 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 ya butuh mripate cah-cah. Siji butuh mripat, loro butuh apa? tangan nomor, nomor telu buto heh sikil nomor 3 buto amban pinter buto amban berarti buto eh irung ambo jero ala tau mikir dari ora ayo buto apa neh buto apa kuping yo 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 ayo nomor 6 buto apa boto cangkem buta cangkem butuh cangkem ora gawe lha dagang butuh petung nek petung butuh cangkem nek butuh cangkem petung butuh ya kuping to mbah mbah mba. petung berarti omong omong iso dipaham nek nduwe nek ora nduwe kuping ya puh paham ora le saiki pikiran Awakmu berarti butuh nggauto ning kabeh nggauto awak. Mripat, irung, tangan sak piturute. Lho ngono kuwi lho butuh, lho ngono mripat butuh mripat, mripatmu sene apa ora? Oh, Ampun. Mripat iso ndelok, lha awakmu iso ndelok apa oh, Awakmu butuh cangkem iki basane apa to? Isme eh, lak awake penak. Butuh cangkem, lha cangkemmu sene apa Lho jangkem butuh omong ilate enak ora? Lho jajal. Mikira mikira. Lho awakmu megawe berarti butuh irung. Mreko megawe butuh urip nek nek ora urip para iso megawe. Lah nek butuh urip berarti butuh am. Nek butuh am berarti butuh irung. Lah kuwi nduwe ora? Duwe kabeh. Duwe. Wes saiki rummu madhep nang Nek cara dipare <tipen> rummu <tipen> madhep <tipen> <tipen> nang <tipen> dhuwur kira-kira kowe -kira -kira megawe iso kelompokne dhuwit. <tipen> Ora iso. Merko dhuwit entek ketuku mik. Sakrit nggih moten. Saiki nah, mikira. Mikira saiki. Mikira. Nih wis dikae kaya ngono ka. kabeh karo Gusti Allah. Lho wis sembarang barang koyok ngono. Wis dicukupi kabeh keuripan kula panjenengan karo Gusti Allah. Lah kok kula panjenengan salat Wis dicukupi koyok ngono karo Gusti Allah, kula njenengan diperintah sholat terus sholat Wong sholat kok cek njaluk bayar, sak jero nek kula njenengan wis dicukupi sembarang-barang. Ngene iki pantes apa ora? Pantes apa Iyo jelas ora pantas. Nggih boten? Nggih. Iyo ora. Iyo pantas ta. Sarinten dicukupi karo toha. Kak diomah, gak, di rumah, gak, di rumah. gak di bucu, no omah, gak dicoco, gak no bojo, gak di mobil, tokone mobil. Gak duwe penggawaan, tokone sawah. Loro tambakne rumah sakit. Lu Lho kabeh lho gratis dicukupi karo toha. toha yuk, kira-kira nek toha iki bener kira-kira dake kumang cara tengah-tengah ngising diceluk karo toh. toha toha ten guru nek sing iku Sarit, eh toha sariten nek nyeluk toha nitik sariten dicukupi karo toha sembarangane tengah-tengah ngising kira-kira jablas ning ngising apa langsung gantek njerantal marane toha Nek ngising tipe apa diterus ne? Loh tipe Dot orang kira diterus Nih Iya apa? Corong ngising Corong coro karek saiti ya diden-den Nondang Mergo diceluk Toha Akhirnya diceluk Terus marah nih kira-kira Saridin marane marah nih toha Nek melaku belayu apa melaku ikle-ikle Belayu Barang teko ngarepe enten mbak? Mbah? Sapoke latarku. Nitik sembarang wis dicukupi karo Tohasariten. Dikongkon nyapone latar, lah kok njaluk ba. Iki Sariden jane wong nemen apa ora? Nemen apane? Mudeng. Nemen ora? Apane? Ya ra benne. Lha aku kuwe lho dicukupi dicukupi apa pangeran. Sembarang, Sembarang barang nikmatul ijat wanikmatul indad. Wujud sing majune Allah. Kelestarian untuk kula penjiran sampurna urip kabeh dicukupi karo Gusti. Lha mosok dikonkon salat kok njaluk nemen apa Nemen apa ora? Nemen ba. Apaen Mbah? Awane. Boga etika. Ga etika. <laughs> etika iki rata rata keren, Mbak. Nek cara wong desa nemen apa neme, Mbak? Awane, Mbak? Ya nemen bento. Bentone ngono lho, Mbak. Mudeng ya? Ya. Jajal. Nek kula panjenengan kabeh Badane ngerti kalimat la ilaha illallah paham maknane gak ana sing bisa coba Allah gak ana sing mampu coba Allah awak lan sekabehane makhluk kabeh iso apa ora duwe kemampuan apa apa terus akhirnya gelem fikrah gelem tafakur gelem mikir gelem angen-angen otomatis kula panjenengan niku uripe mesti barokah sing barokah luwih barokah katimbang ahlul khidmah luwih barokah katimbang wong sing salat dibebasne saka neraka nek la mergane apa mergane tiyang niku apa ibadah nang ngersane Allah leh ibadah metu sangka rasa rasa sing pukul sangka keyakinane ati marang maknane la ilaha illallah iki lho Pak urip iki lo diarani urip lailatul qadar iki iku jenenge al arif nek cara wong tarikah jenenge wong wusul. Al arif iku sapa? Yaiku wong sing yakin nang Allah marang la ilaha illallah, gak ana sing iso Allah. Gak ana sing mampu jaba Allah. Awak ra iso awak ora ditempampan apa-apa, niki lho. Imane iki dadi yakin. dat iman ora sekedar makna percaya tapi iman nganggo makna yakin iman bukan hanya diartikan yakin tapi diartikan yakin <tuh> sehingga setiap laku sak laku iki kabeh mang metu sangkara rasa rasa sing ditukule sangka kepahamane wong kuwi marang awake matu sangkar rasa sing rasa mang metu sangka kepahamane wong kuwi marang Gusti Allah. Nek wong kaya ngene iki kullu waqtin wa hin lailatul qadar. Jajel, Pak. Melebu metu, mlebu napas, hu. metu napas Allah, ati Allah, sekaligus ati yakin. kelingan Allah yakin karena iso coba Allah gak mampu coba Allah terus dalam 24 jam seperti itu 24 jam kabeh kalau tadi lalatul kotor lah uang sing koyok ngeten niki, niki sesuai karo hadisnya kanjeng nabi iki sumben so dibebas nesongkon rokok pun jelas yo ora dihisap Dadi mati kelites ngenteni kiamat langsung suwarga. Bahkan wong lek pol koy ngeten iki tenanan suwarga iku ora ngenteni mati. Ji Eropa oh, wis ngrasake suwarga. Suwarga, mreko apa dhek paham eh, karo kenikmatan hakiki. Hakikine nikmat paham. Paham karo hakikate seneng karo seneng hakiki paham. Senajan wong iku susah orang duwe. Wedi apa maneh ora ana. Mregos kabeh Allah. Mulane saiki dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang ngone sahabat Abi Hurairah. Dawuh piye? Ya Aba Hurairah. Inna kulla hasanatan ta maluha tuzanu yaumal qiyamah. Eh, api hurairah, sekabianing amal, sing buk lakoni, iku besok duk dino kiamat duzano, ditimbang jean. Kue salat, ditelok, salat buk kronosopo, lu cek ditelok, kue haji, cek ditelok, kue umroh, cek ditelok, kue haji karo umroh, klo kronosopo, lu cek ditintingin a, cek ditintingin ape. Sampean sodako, Loh, ngoten niku cek ditintingin neh, cek dihisap sok ngeben niku, cek dihisap. Illa syahadata Allah ilaha illallah kecoba nyekseni lu syahadar syahadata, syahadata. nyekseni lho pak an ing temen setu kelakuan ikulah ilaha Orang yang pengirahan mau mawujud illa Allah menggusti Allah Fa inna hala tu fi mizanin li anna Lau wudi'at fi mizaniman kolaha shodikon. Wa wudiatis sama watu sabau wal aroduna sabau Wa ma fi hinna kanala ilaha illallah arjaha min La ilaha illallah diucap ne karo uang sing wong iki mang siddiqon. Temen-temen karo la ilaha illallah. Ateges piye? Lisané ngucap la ilaha illallah kae nek sing jawab Allah. Kae mampu kejoba Allah lesane ngucap atine yakin. ati selak, sekaligus kalangan Allah dibarengi yakin gak ana sing iso coba Allah gak ana mampu coba Allah yang ketiga dia membuktikan Luh, membuktikan ana ing urip saben dinane buktine opo buktiake marang opo sing diucapne lan marang opo sing diyakini yakini iku jenenge so di contoh conto panjenengan cara carane tekno wis ngerti maknane la ila maknane gak ana sing isa jaba Allah gak mampu jaba Allah awak ora isa awak ora duwe kemampuan opo-opo la terus kalau penjenengan salat lho salat raga salat sak salat lho terus keyakinan iki mang diangen-angen tepeter lho la wong sing isa mekkar Allah sing mung Allah aku ra isa apa-apa ra duwe apa -apa. aku saiki salat ojo maneh salat wong aku e karep ora ojo maneh kan berarti aku salat karep lu dikarepne Allah tandang ditandange Allah lho nek ngono asline aku ora nang apa-apa kok ora nang apa-apa kok njaluk suar lho njaluk tidone sangka neraka nek ya ora pantes tho Terus akhirnya dia, Nek salat ora krono apa-apa. Lho, jajal. Ya krono swarga, ya krono neraka. Ya ora krono. Napa? Ya ora krono apa. Dadi piye salat wis kabeh krono Gusti? No, Gusti Allah. Coba jajal. Wis ora krono. Ya kedua. Lah iya, wong kabeh iki Gusti Allah. sing mampu Allah kabeh malu enek sing isa berarti kabeh apa sing wujud nek donya utawa akhirat kabeh iki sing gawe ya Gusti Allah. Enek swarga sing gawe ya Gusti Allah. Enek neraka sing gawe ya Gusti Allah. Swarga sing gawe Allah, sing gawe undang-undang sapa sing salat mlebukne swarga ya Gusti Allah. Lho, jajal mikir. Lah ya aku saiki salat nek donya. Lah aku salat sak jerone Allah gawe swarga. Sopo sing salat dilebokne swarga? Lah aku salat karep dikarepne. Tandang di. Lah sing ngarepne Allah sing nandangne al Allah. Berarti aku salat tuh wis jelas. Dilebokne swarga. Lah kok cek tak jaluk neh wong wis di kene. Akhire piye? Ora jaluk swarga maneh. Ora jaluk neraka. Ora jaluk didone roh. Dadi oh. salate piye? Ya sing budi ya. Mergo seneng karo Gusti oh. Allah loh. Terus saiki remune meneh. Lah Lah wong kabeh iki Gusti Allah. Awak rais iso apa-apa. Wong ora ndek kemampuan apa-apa. Aku butuh apa-apa. Sak jeroe aku rais iso apa-apa, aku butuh apa-apa. Kabeh apa-apa wis enek. Lah ana lopo-po koyo mripat irung kuping iki berarti gak ana pegawe kecuali pegawene Allah, berarti gak ana peparing ya kecuali saka Gusti Allah. Lah mosok to rek, rek lho. Lah mosok to rek, rek. Aku dikon salah tahe kok njaluk ba. Aku tak yo mendem aku. Paham, Mas? Iki lawe. Nek dungane saiki tasawuf, etika, tata krama, bangsa batin. Lek iku mana bangsa zahir? Nggih. eh bangsa batin, nek sembo zahir. Balen. Wong jenenge enek raga, enek jiwa. Lah nek ati kula panjenengan wau, ibadah ora krana swarga, ora, ora krana neraka, ora krono bayar ning semata-mata ibadah krana demen karo Gusti. Allah wis Apa rupane? Balik, Pak. Kula penjenengan salat sing salat apane? Latimu. Atimu numpak ro raga. Lah ragamu iki lho nek klambine apa ne? ora? sarung, klambi. Nggih, wonten. Lah saiki lho enek wong diutus nang gone, Pak Jokowi nang istana. Iku sing dic sing diceluk iku sapa Pakdi jane? Sing diceluk kuwi Pakdi. Lah terus saire Pakdi nang istana numpak mau mo, mobil. Kok yo ndelala. Mobile Pakdi sing ditumpak Pakdi dikono nang ngone istana, mobile celetong tok. Kedelep ngono ndrot. Luh ngono ora dikumbah. Kumbah, kumbah. kumbah. sampe gak ketok mau, Kabeh lethok. Cletok. Lho, ora dicumbah, terus ditumpaki digawa nang ngone istana. Bener sing diceluk, Pak. Di mobil ora melok, diceluk. Gandeng Pak ditumpak mobil, mobilnya celetong tok kowe engkok dikaro saptan dikon mlebu apa diuncalne kowe. Si to mlebu apa ora? Podho ayo. Aqimish shalah. Ayo kowe podho salat. Wa Ayo kowe podho salat. Salat to. Kulo njenengan. Salat iku mbungkohake kabeh apa roh kulo njenengan. Lah roh numpak raga kulo njenengan. Raga dadi tumpakane roh. Mobil dadi tumpakane Pak Pak Lah saiki lho raga iki, iki digowo nang ndi? iki kosoan nang ngersane Gusti Allah. Mulane nduk hukum fikih syaratte salat panggonane kudu suci. Nggih, boten? Pakaiane kudu suci. Nggih, boten? Kudu suci saka hadas cilek hadas. Lah ngopo kok aku kowe salat iki kok klambine kudu suci? Sarunge kudu suci, ngerti ya. Klambi iki lho digawe klambine awak. Lah awake ditombake roh, roh madhep nang ngersane Gusti Allah. Lah kok ora suci padha karo bakti, Pak Jokowi numpak mobil-mobil e celethong-thok ora dikum. Yo tekan ngono ora. Tekan ngono ora. Mudeng? Iki klambi. Lah saiki nggone salat. Gone salat jeneng apa? Anae langgar. Ana, Mas? Berarti saiki lo langgar iku penek salat ngadeg nek ndi? Di kiblat. Ngadeg nang ndi kok? Ngadeg nang ndi? Ya nek musala sing bangun. Berarti iku mbok gawe madhep nang ndi? Hah? Madhep ngersane Gusti Allah. Lah nek saiki madhep nang resane Allah kuwi mbangun la langgar songko rezeki sing ora halal. Padhae karo Pakti madhep Cakowi numpak mobil-mobile celetong-ta. Mudeng mudeng mudeng. Mulane saiki nek ngono piye nek salat lambemu kudu suci, kok kudu apik ora suci. Ya ora. Kudu suci. Papane kudu suci. Suci jarane papan suci ku kapek wis halal-halal tenanan, subat ora ana. Lah ngopo kowe? Enek ora saiki Bangun langgar terus akhirnya golek bantuan, bantuan golek bantuan tanpa mikir. Oh, saiki walak-wayahe. Pilkada. Ho. Oh. Enek ora? Akhire njaluk nanggone Eh wayahe pilgub Akhire njaluk bantuan nanggone Nanggo desa bo. Wong iki foto. Ya benar. Yeah. Weneh mbok pikir iki lho dhuwit teko kono iku sakjane halal tenanan apa ora? Jare <laughs> wong nggae ikhlas tenanan apa sembrono kowe Pakdi. Kowe tak kae dhuwit. Ya. Mergo aku calon Lu Lurah kowe tak kae dhuwit mergo bangun lah. langgar wis bangun terus saiki mbok gawe langgare dadi. Ngono kuwi ngerti ya kowe kuwi tak titeni. Sok mben kowe milih aku apa Kok ngelok milih oh sesok tak bantu kok gak milih oh atiku loroti. de nek lara wah oh, ngencem iki mulane saiki mbangun lagar. golek dana sak penak wae angger do le iku jenenge ora tasawu napa ora tasawu mergo ora gelem mikir eh Kak kono mikir jajal mikir, langgar iku kok gawe oprek. Tapi madhep deke tumpakan, madhep nang ngersane Allah. Lek madhep nang ngersane Allah, la wong saiki madhep Jokowi ae lho. Eh, numpak mobil-mobil dikumbar resik tenanan. Lah kowe madhep nang ngersane Allah numpak langgar-langgarmu celetong tok. Merko njaluk bantuan sak karepe de, tanpa angen. mikiro jajal aku mau ngene kowe empane kok gak setuju to empane to heh mulane saiki langgar apa, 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 apa. kok kosong kegiatan kok ndak begitu koyo dhisik mereka langgare telek tok. Sampai yang meripat raketok, tapi nek wong basiro pak, melepuh masjid saja semerep pak, ngerti ni oh, iki mampu telek ini roh pak karena erongmu, tidak bisa ngerti ni ku, tidak semerep oh, langgar, ini mampu polo, ngerti ni ku, oh, ini mampu kopi, pak semerep, ngerti nek mboten ngoten lho mboten ndang dadi niku, Nek kuwe mune orang ndang dadi, langgar sing wis enek ora usah mbok bungkar. Sak halal-halale dhuwit saiki cara tak tembung kasar. Karo haram-harame dhuwit dhisik, aku milih dhuwit haram dhisik. Hah? Sak halal-halale saiki. Mulane, Pak. uteng ora ulane kula niku tiket dhuwit jembarang-barang mah merga apa eh maneh-maneh dhuwit kecampuran dubang kenek diombe ta iku ngoten kan Kak kuwi sombong kula nu muni ya lha teka kabeh apa Lah tapi duit kumpul ngi lho. Mbok kae cletong. Mbok kae telek dadi apa? Dadi telek kabeh. Ora dengar Bangun sak tekane nek dhuwit pasang gak enek yo menang. Tapi kui on delalah dhuwit yo panggah teko ae lho. Wong gare awakmu la. <laughs> bangun musala, bangun masjid. Kue bangun plek atimu wis ka Allah. sing iso Allah sing mampu Allah. Lha kok awakmu sing mampu makhluk. Akhire sing disawang ya bupati, gubernur. He? Maneh kok loyo to Pak dijekne. He? Way mane eman kumpul nek dicampuri buah ora iso bangunan yo buah wong pengeran ora takon apike bangunan kok mek ku takon atine sing bangun ku piye sing dikembangno nopo wis kuwi ae tak resiki elek yo buah tapi sak iki tak delok yo apik iki mbane paham ya oh. yo sekali-kali nek ngerti ngeten iki nggih okay? Diki zaman saat niki Pak iki nek wong NU kabeh NU sekarang itu tinggal kerangkanya kok diparil NU NO, di Indonesia itu cek tetap kayak dulu Jabane NU jeroné yo NU. Sabda palon nakeh janjiku enggak ada kok. Woten nent. Sabda palon janji ku opo to? Ngerti yo. Tanah Jawa iki dhisik dileboni agama Islam wangel. Angel, Pak. Saya subakir teko nang Indonesia nang tanah Jawa niku dhisik iku tunggale 10. 10 sing sanga mati, matine jalma-mara jalma mati. Ne jal momoro, jal Ngaciplek nek nggon mati nek kon. Akhire piye sing urip siji til sapa se? Subakir. Terus tanah Jawa ditumbali karo se? Ditumbali opo? Apa, apa nganggo raja? Boten. Ditumbali karo apa se Subakir? Tirakat. Tiraqat opo Merangi hawa nafsu. Berusaha berjuang, ngunggah. Nih, keimanan Iman dik lambe, diusahakan, iman so manjing goni hati. Iman so ati diusahane iman so nyawiji dik goni hati. Makam Islam berusaha munggah makam iman. Makam iman berusaha iso nanggone makam eksan. Ek Tugas nyampur nak nih ilmu makrifate, nyampur nak nih meraktek nih marang opo sing dadi keyakinan nih. Akhirnya piye tanah Jowo di Islam kena. Berarti kenek tanah Jawa di Islam mergonowo, mergo ati nih kalau penjaringan. Kalimah la ilaha illallah orang mung diwocotok dipahami di ngertekne tenanan terus didutekne ana ing perbuatan. Jajal. Sak niki NO karek kerangkane tok. Lah karek kerangkane tok? Lah Lambang NO niku napa lambange? Hah? Eh? Napa? Bintang bumi ya ta? Bumi ditaleni tam. Enek gambare tengah dhewe enek tulisane Nahdlatul Ulama. Apa Nahdlatul Ulama? Heh. Nahdlatul Ulama niku idhofae mausub barang sifat. Maknane Nahdlatul Ulama gumregah ulama ateges ulama kang mampu ganggu mereka nih umat ibadah zohir lan batide ulama kang mampu ganggu mereka nih marang sekabe umat semangat karep semangat karep opo mempelajari ilmu makrifat billah jajal iki semangat mempelajari la ilaha illallah semangat mempelajari apa maknane la ilaha illallah iki nah dotul ulama iku asal-asale napa dawuh Syekh Imam Ibnu Atha illa la tashaf man la yun yunkhiduka haluhu Walayadulluka 'alallahi maqaluhu Lantas opo ge kanceng sira karo wong sing iku wong tingkae ora ne, marang Gusti Allah Tingkae ora nuduhne karo Gusti Allah zuhud karo donya Walayadulluka 'alallahi pengucape ora nuduhne lho jajang ngorek sidiri dari sifat-sifat sing elek diganti kelawan sifat sing api nek cara tariqa attakhalli 'anir radail jajal, Pak. Niki sakniki. Lah sak iki berarti piye? NO itu sebenarnya orang-orangnya harus seperti itu mulai kue terus melo oh aku lu makna nengotan lu seki lambangnya ngono wongi ora ngono lu seki jajal itu ora usah kulo penjenengan wisto suriae eh nangi sore ne tan vidyai delon sing ngerti maknane la ilaha illallah di saiki. Heh. Hah. Sing ngerti maknane la ilaha illallah. Terus akhire urip sak jeroning ibadah iku tansah tafakur dan berpikir tenanan. Ibadahku nang Allah iki manglus peneropo durung. Sampai digolek Koyok ngeten niku wau. Wow. Saiki ndek orang Hah? Ora ana, no, Pak. Aja maneh ndek ngisor-ngisor ngene dhuwur wis golek ta. Nek dice ini wong NU NO itu bener-bener nah dotul ulama. Akhir semangat melu NU NO. mereka ingin selamat dunia ini selamat akhirat. Saya kira gak nah dotul ulama NU NO nunut urip. Semangat melo NO. NU tapi tiga w golek sego jika yang golek menir. Gus awak menek ngomong kok nyelengit Gus. wis turun dalan terus ngaji ya dikaji ngajik kan diwaca thok ngaji ikhya diwaca kajian hikam kajian ihya nek dikaji pasti membaca tapi nek membaca belum tentu mudeng rawe Loh, saya ini kudu, nenek, sekolah yang nenek ini. Enak enak ini. Allah. Saya ini, Pak. Mulanya terus akhirnya, enek. Sabda nage, janji. Ini sudah 550 tahun yang diawali, Songko. Iyang, hayam, uruk. Mulanya ini amat, teteh, teko, Pak. Ini. Corona enek mergo apa? Mergo cagake donya iki wis ra Mergo apa wong sing ndek kono longko maksani. Longko katik ba. Aja maneh lakune kok ngono wong elmune durung kepara. Ngerti? Ngaji hikam, khatam, khatam. Isine hikam piye? Jawabe ya mpo. Wong hikam setahun khatam beng 10. Lah ya wis hebat tuh. Tapi salat cek njaluk ganjaran. Hah? Loh, tenan Pak niki. Nang opo rono barang gladah. Ya ra sing gelem muni ngono, aku sing muni. Lah iki opo? Ngene iki tak padakne karo awakku kok. Wong aku iki suwarga padahal aku ngaji ngene tak kira liyane yo tambah nemen paling kok. Lha padahal itu saya kaji, wong saya kaji koyo ngene apa ngene sing mengkaji dadi apa? Yo wong enek oh semura, sing anu kowe mrika tangi atimu, aja turu ae atimu. Ki sing dadi tokoh toko, -toko NOY, tanginya kowe raup kono. Yo raupono atimu. Oh jam ribatmu, nak ribatmu, waduh. Tapi hati. Loh ini gak dikenek noh ini yuk. Ini yang kebiasa. murid melok guru apa guru melok murid? Ya mel murid melok guru. Loh tapi saiki kena gak? anane babakan ilmu sing koyok kalau terangakan niku wau mboten dipun terangakan mereka setiap orang mengatakan bah aku kok nek ngaji babakan hakikat dengan makrifat aku kok syariat aku kok malah rusak lu enak semua ini kan lu ngehenten loh kiai madep tengkulah gus nun saya lu gus kalau mboten dari ngaos jenengan Loh, apa kalau ku atas, nek syariat kulon ku rusak Lha wong munine karo Gus Maksum, nak padha karo gendeng kene Gus Maksum asli iki. Yeah. Ya, madhep Pak niku. Tengah njeng kula menika kaya ngoten. Lha kudune ya ora ngono. Minimal takono, piye lho. Lha saiki repot. Lha repote piye? Lha gurune ora nek ngono kuwi lho. Lha wong gurune ora ngerti murid apa? Mulane akhirnya murid gawe putusan de salah bener Wang orang ya empo guru gurune ora ngerti kok. Paham ya? Mula sampeyan sak niki niki dek jaman akhir. Kok dikersakne ngaji kaya ngene niki. Sopo awak, sopo pangeran? Benar-benar goleki ta attakhal yanar rada'il wa takhal bil fadail. Goleki sifat elek sing sifat ati sing elek. Golae sipate ati sing apik, sing apik dilakoni, sing elek didoi. Wis bejo-bejone wong urip zaman akhir. Pun bejo-bejone wong zaman. Yo deloken ta. Kabeh amal dihisap. Kowe poso, posomu krana apa? Wis salat-salatmu krana apa dihisab? Tapi nek wis kethrak wong sing ngucapake la ilaha illallah ngerti paham maknane terus dipraktek nih dok kehidu gak dihisap mereka opo langit bumi sak isi dek kape tidak de tidak langit bumi kilo gak iso. nututi berarti nabaniku la ilah ha ilallah paham ya Yes. Resak iki pripun carane? Kan amriye kula panjenengan isa dadi golonganane ahlul mahab mahabba. Ngerti ge? Iku carane pripun, Gus? Carane suk Selasa sambayan Budhalo. Lho, bersambung rek. Sing penting kok ndek omah qobliata duri petang lho tapi lho tapi nek iki kok ganjaran e ora usah mbok eling mutung yo iki nek mbok eling-eling akhire dihisap sampean ae tapi nek gak mbok eling eling sing penting aku salat qobliata zuhur lho bebas saka neraka iku ganjaran e piye Nah iki. Ganjarané piye? Ngeten yo Gus. Nek kadhang kala terus ke kelingan piye? Kudu. Merka imane manungsa iku yasitu wayang. Iku So iman iku mombul. nek mombul yo jelas to. Nglakoni kodrat dhuri, dhuri ku wenteng. Yo gak kelingan ganjaran. Tapi kadang nek yo kendo wegah barang ngono. Eh manusa lho rek, rek. Yeah, okay. Wong aku isuk mangsa ueh ate ora karuan. Lha iku mang ngaji lho kerokan dhisik kok. Iman iki ya Lainek, Lah ya kendu, yeah, yeah. Gue, nek padha saat iman iku kendho nglakoni yabat. Lah nek wayah kendho niki piye? Kelingono. Wong dhewe nek gelem salat, qobiatah dhuhi dibebas, atuh dhuhi dibebasne neraka. Lho, kelingan. Kayak gue nih, ya biasa Pada saat kendo, Kelingan, nah, sekali semua angkat mana tak bisa semangat ditotone hati Hati ini Jadi gue hanya untuk menyemangatkan tandang Gue udah bisa tandang ditotone hati Jadi mulai disini diharapkan ini, mulanya, ini kup. Koblal amal, tarokub fil amal Tarokub badal Amal ini kira rasa tak terang nih jaringan tarokop tarok, tarok, kelingan kang Yakub malah bingung. Wis sida? Sak durunge asar, salat petang iku dirahmati Gusti Allah. Masya Allah loh. Wong maca selawat sepisan dibales karo Gusti Allah 10 macam rahmat. Pira? 10. Ya ora? 10. Tapi sing sapa wonge? dalam salat qobliyah dal dhuhri rahima gusti allah melasi nang wong sing gelem salat so? salat Allah, pak na, kapa onok kapak ono fiil ora ono maf'ul iku berarti kabeh maf'ul isa mlebu Berarti nek tembung Allah gak diomongne pira sak peturute apa rupane kok gak enek, berarti rahmat iku kuabeh disokne teng kula panjenengan gak kurang 10. Wis gak kenek diitung. Masyaallah, iku mbok lakoni swarga jelas wis. Wong tembunge rahimalloh. Rahimallahu lahu lo jajal. Rahimah. Hulu Kadise mang piye ora ora wara apal orae. <tuh> Rahimallahu imroan rahimallah. Dadi gelem rahimallah, diwelasi karo Gusti di Allah. Masyaallah. Pira? Kak ketek ditung diomong rahimallah, gak diomongno pira. Dadi nek cara digawe gedhe gedean lo, gedhe-gedhean. di bebasne saking saka neraka karo diwelasi Allah tanpa ana itungane gedhe ndi. Diwlas... Ya gedhe diwelasi Allah ta Nek kula jeneng nak ya bebas saka neraka Gus. Lha bebas saka neraka nek ga entuk rahmate Allah. Bebas ora? Bota nan bebas mergo entuk rahmat. Melor gedhe. Rahmatil na Yo, sing turu digugah. Al Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. la maghdubi alaihi malabidin amin go sing tilam digugah ditata atine madhep marang ngersane Allah kan mantep yakin kae nek sing iso kejaba Allah kae nek sing mampu kejaba Allah. Opo sing dadi permasalahan kula panjenengan? Opo sing dadi penjaluk kula panjenengan? Kabeh kali Gak ana sing isolan mampu ngabulne penj penjaluk kula penjenengan. Ya kejaba mung Gusti Allah. Gak no zat sing mamp isolan mampu ngudari opo sing dati permasalahan kalau penjenengan ya kecoba mungkus di Allah Mula ilangno perkorosak liane Allah lebok ne yakin jorne ati sing paling jeru mung Allah sing iso mung Allah sing mampu opo sing dadi kebutuhanmu opo sing dadi permasalahanmu apa sing dadi kesusahanmu kabeh kelingono al fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotal mustaqim shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin keling ana dosa kang wis kita lakoni. Dosa gedhe, dosa cilik, kabeh dikelingi. Kaping pindhone ngaku marang kersane Allah, akonono nek awak iki mang akeh dusane nek kersane Allah. Yakino. Wong Allah sing tansah ngapura dosa ati sing paling jeru jaluk sepura marang ngersane Allah kani disertane yakin sak gedhe-ged doane awak ih luwih gedhe pengapurane Gui Allah jalu sepura siro kabeh kelawan atimu kang paling jeruk Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Botol wonten kuoso, kejawi namung penjenengan. Botol wonten kemampuan, kejawi namung kemampuan penjenengan Gusti. Gusti kula sebo wonten ngersa penjenengan sertane macem-macememipun dosa sertane macem-macemipun keluputan kemaksiatan Gusti ya Allah Gusti boten-wonten Engkang mohong ngapura dosa kejawi namung penjenengan Gusti sak ageng agegipun dusanipun Kawlo tekseh langkung ageng moho ngapur penjenengan Gusti ingkang sehingga penjenengan tansah anggadai adat laku ngapur dosa dateng sintan kimawon kawulo penjenengan, engkang tansah nyuwun pengapuro tumateng penjenengan gusti. Ya Allah gusti kulo, lam seduya sedulur kulo, engkang khadir dalu menikon. Tansah anggadani, anggadai adat kebiasaan, rumangsa so dosa nuli nyuwun Ngapura Tumateng penjenengan ananging sakbak danipun nyuwun Ngapura Balik malih Gusti dateng penggawet duso. Ya Allah Gusti dateng sinten malih Gusti nyuwun Ngapura nek boten dateng penjenengan Gusti namung penjenengan Gusti zat ingkang mohong Ngapura sa ageng agengipun dosane para kawula tekseh langkung ageng maha pangapura penjenengan, Gusti Ya Allah Gusti negara kita Indonesia macem-macemipun balak sami temurun macem-macemipun musibah sami temurun Gusti corona Penyak penyakiti penyakitipun sapi hape utawi lintunipun Gusti menika musibah saking penjenengan, boten wonten zat ingkang ngrunaki menika musibah kejawi namung panjenengan ananging Gusti boten wonten sebab temurunipun musibah arupin nopo kimawon Gusti kejawi kranten dosane pun kula Gusti. Kranten dosane pun jamaah kula. Kranten dosane pun santri-santri kula lan anak-anak mantu putu kula. Lan kranten dosane sedoyo warga negara Indonesia Gusti. Dosane para pemimpin, para pejabat, Uki dosane pun sedaya rakyat Indonesia. Nggih dosane santri. Nggih dosane para kiai. Gusti. Dateng sinten malih kula sumendhe nek boten dateng penjenengan. Dateng sinten malih kula nyuwun pitulungan nek boten dateng panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti. Mugi kanthi daya kuwasa penjenengan. Kanthi dolyo kemampuan panjenengan kula keluarga kula. Anak mantu putu kula. Sedaya santri kula lan sedaya jamaah kula ingkang hadir utawi mboten. Lan sedaya keluarga nipun. Lan sedaya warga Indonesia Gusti, para pejabat, para pemimpin Para rakyat para santri utahi para kiai, mugio sedaya kanthi daya kuasalan kemampuan penjenengan kuci tansa balik dhumateng penjenengan Tansa balik dateng mergi ingkang leras Sami ahling ibadah dumateng penjenengan Sami nebi nopo ingkang dados awisan penjenengan Gusti ya Allah guststi tanpa daya kemampuan panjenengan Tiang ibadah mboten wonten tanpa daya kuasa kemampuan panjenengan Tiang tobat mboten wonten Gusti ya Allah ya ilahana waya ilahal alamin astagfirullahal azim الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم Alladhi la ilaha illa huwal khayyal qayyuma wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim Allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyuma wa atubu ilaih Apa sing dadi hajatmu? Apa sing dadi penjalukmu? Apa sing dadi opo Apa sing dadi kesusahanmu? kabeh galingono. Ayo kabeh maca selawat. Lesane muni selawat. Ati bayangna Kanjeng Nabi. Kanti penuh ta'dzim. Kanti penuh harapan. Entuk syafa'ate Kanjeng Nabi. Apa sing dadi penjaluke tansah diijabahi kalian Allah. Penuh harapan, apa sing dadi kerwetane tansah diudari karo Gusti Allah. Penuh harapan kan di syafaate Kanjeng Nabi. Apa sing dadi kesusahan diilangi karo Gusti Allah. Bayangno Kanjeng Nabi ana ing telenge ati kang paling jerum. sallallahu ala muhammad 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 sallallahu

محمد صلى الله على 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 Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lasane <tune> ngucap wala quwwata illa billah. Ate sing paling jeru kali ngono Gusti Allah. Kanti disertani yakin. Kaenak sing isa japa Allah, kaenak sing mampu japa Allah. kaya ana sing ngerti karo kebutuhane awak kejaba mung Gusti Allah. Kaling Allah kelawan atimu kang paling jero. Yakinno. Allah sing isa, Allah sing mampu. Sehingga sejo kula panjenengan kabeh urip yakino urip kula panjenengan sing nata mung Allah. Sing ngatur mung Allah. Sing nentokne mung Allah. Apa sing dadi keputamu? Apa sing dadi kerwetamu? Apa sing dadi kesusahanmu? Pasrahno marang ngersane Gusti Allah. La haula wala quwwata illa billah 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 la haula wa la quwwata illa billah la haula wa la quwwata illa billah la haula wa quwwata illa billah la haula wa quwwata illa billah لا حول ولا قوه الا بالله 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 La haula wa la quwwata illa billah La haula wa la quwwata illa billah La haula wa la illa billah La haula wa la illa billah angkan laulawala watailla lakhasbuallah wanikmal wakil khasbu naallah wanikman wakil khasbu naallah Wakil khas wa ni'mal Wakil khas bu Nallah Wakil khas bu Nallah Kila khas bu Wakil khas wa ni'mal Wakil khas bu Nallah Wakil khas Hasbunallah wa ni'mal wakil Hasbunallah wa ni'mal Hasbunallah wa ni'mal wakil Hasbunallah wa ni'mal wakil Nallah wa ni'mal wakil Hasbunallah wa ni'mal wakil Hasbunallah wakil khasbunallah wa ni'mal wakil khasbunallah wa ni'mal wakil khasbunallah Kilhasbunallah wa ni'mal wakil khasbunallah wa ni'mal wakil khasbunallah wa ni'mal wakil khasbunallah وَكِلْ خَزْبُنَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ خَزْبُونَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ خَزْبُونَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ خَزْبُونَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ خَزْبُونَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ اللَّهُ حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله, الله, الله لما أهمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله ان السام حسبنا الله عند المساله في <applause> الجدس حسب الله لا لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو arsul azim jenengan terok nekulo bismillahirrahmanirrahim Allahumma, Allahumma. inna nas'aluka ya, Allah. nas ya Allah bi lakal

Ya khayyu ya qayyum Ya khayyu ya qayyum Ya khayyu ya qayyum Dungo duwi-duwi Kelawan atimu Kang paling jeru Ya Allah Ya ilahana Wa ya ilahal alamin Ya Allah Gusti Panjenengan Gusti Panjenengan Panjenengan Gusti awula nyuwun penjenengan. penjenengan sedaya sami rawuh dugi mriki panjenengan gusti sedaya sami sebo wonten ngersa panjenengan sami nyuwun penjenengan. sami watul tumateng panjenengan sami ngauripun nopo ingkang dados permasalanipunh penjenengan Gustisami nyuwun ugi penjenengan Gusti penjenengan penjenengan Gusti ya Allah Gusti penjenengan ngersakake dateng kulalan Setu yangkang sami rawuh wonten meiko majelis Penjenengan ngerasa akis doya saminyuun dumateng penjenengan. Penjenengan dawu uta'uni astajib lakum. Penjenengan dawu dateng porokawlo subatus saminyuun dumateng penjenengan. Penjenengan janji. Nyembatani nopo ingkang detes penyewun lipun. Ya Allah sak menika panjenengan ngerasa dhateng kula lan ya Gusti. Sami nyuwun dumateng panjenengan. Granten panjenengan kula yakin Gusti. Napa no ingkang dados penjalukipun panjenengan i Gusti. Napa no ingkang dados permas, permas alani pun panjenengan udari Gusti. Napa no ingkang dados kesusahanipun Sedoyo panjenengan Gusti ya Allah ku lan seaya sedulur ku Gusti Waduhtumateng penjenengan madulaki perkawis ingkang penjenengan sampun berssa Gusti Pripun kok bottan bersa le wong sedoyongh penjenengan Gusti ku karep penjenengan tantang penjenengan kula kepingin kepinginh penjenenga mingin dateng swici-wici nggih penjenengan. ingkang sehingga Gusti kulon jaluk perkawis, sakta rengipun kulon jaluk penjenengan sampun perso, datang nopo engkang datas penjenengan kulon. Kulon matulaki perkawis penjenengan sampun perso, tak sakta rengipun kulon watul pripun boten perso, walaustaya penjenengan Gusti penjenengan Gusti seddo ingkang sambil rawuh wonten menika majelis sedaya kaggungan masalah masalah pribadi nih masalah keluargae masalah putra putrine masalah penupa jiwae sedaya menika ingkang bersa namung penjenengan Gusti Mugioonopo ingkang dados penyuwunipun Tanansahah Kaijah Baono mughionopo ingkang permas dados permasalanipun tansansah Kaudaran permasalahan pribadi ne dipun uda masalah tansah dipun udari masalahpun putra putre tansah dipun uda penjenengan Gusti sing pirsa penjenengan sing kuasa panjenengan sing mabungugih penjenengan Gusti Ya Allah Gusti Mugio, yo kula bojo kula anak mantu putu kula lan sedaya santri-santri kula ingkang sampun mutakhharrijin utawi ingkang tekseh wonten pondok lan sedaya jamaah kula ingkang hadir utawi mboten lan sedaya kulawarganipun Gusti kanthi daya kuasa panjenengan kanthi doyok kemampuan penjenengan, mugi sedaya tansah sakno tetap iman islamipun tansah pinaringana mundak lan mundak keyakinanipun lan mundak sampurna lan sampurna islamipun Penjenengan gusti Namun penjenengan, dateng sinten malih kula sumindhen nek boten panjenengan dateng sinten malih kula sambat nek boten dateng panjenengan Dateng setan malih kula berlindung nek boten dateng panjenengan. Dateng setan malih kula golek slamet nek mboten dateng panjenengan Gusti. Sedaya namung panjenengan. Mugi kula lan sedaya keluarga kula anak mantu putu kula, santri lan sedaya jamaah lan sedaya kluarganipun ingkang hadir utawi boten lan sedaya warga negara Indonesia Gusti. Sedaya tansah pinaringa tetep iman Islam. Ku ngadepi zaman ingkang sampun kata semekatan kusti tan sah binari ngono ati ingkang saestu cerita mateng penjenengan dan sapi naringoro manah ingkang saestu takwa tumateng penjenengan atrih tumateng penjenengan Ya Allah Gusti tanpa takwani manah mana dateng penjenengan kita sedaya rusak negoro kitongki rusak Gusti dateng Sinten Malik lonyon perlindungan nyuruh selamat nek boten dateng penjenengan penjenengan gusti penjenengan mugi sedaya tansah kakersakno aling ibadah dhumateng penjenengan. ahli nabi napa no ingkang dados awisan panjenengan lan sedaya gusti tansah pinaringono kesehatan jasmani lan rohani nipun lan tansah pinaringono kesehatan jasmani lan rohani nipun tansah pinaringono kesehatan jasmani lan rohani nipun ya allah gusti ingkang sakit Tansah binariana enggal saras Gusti. Engkang sakit Tansah binari ana enggal sas Gusti. Keluarga kula guru kula, santri kula, La sedaya jamak Akula, Lan sedaya, Putra Putri nipun Engkang sakit tansah sah ngono Enggal Saras Gusti Ya Allah Gusti sakit penjenengan Sah ras ge penjenengan Nyun sah ras tumateng penjenengan Lan tan sah ngono Kekiatan nampi nopo Engkang tetes ujian penjenengan Gusti Teteng sinton malik Kulo sumindi nek boten dateng penjenengan dateng sinten malik Kulo berlindung nek boten tumateng penjenengan Teteng sinton malik Kulo njaluk nek boten teteng dengan Ya Allah Gusti lan mugio Gusti sedaya tanansah pinaring lancar Riinipun. pojiwanipun Tansa binari no Rizki ingkang kaah Kak Gusti Tansa pinaring no Rizki ingkang halal Tansa pinari ngono Rizki ingkang Barokah Tansa pinaring ngon Rizki ingkang gampil Gusti ya Allah ku nywun dateng perkawis ingkang panjenengan sampun bersa ingkang sehingga Gusti gampang been angel kagem panjenengan Nijaba nobo ingkang dados panyuwun Kulo Ki setya ya Gusti lan anak-anak kula mantu putu kula lan sedaya anak-anakipun sedaya jamaah kula ingkang hadir utawi boten tansah pinaringana anak ingkang salih salihah manut datang tiang sepah kalipun manut dhateng Gusti Allah manut dhateng para Nabi ahli ngibadah ali Nabi awisan panjenengan saged nyenengake dhateng awake nyenengake dhateng tiyang sepahipun lan tansah asal ridho lan panjenengan ridha ing Gusti napa ingkang dados cita cita-cita anak mantu putus sedoyo tan tansah hasil tansah sah gampang sukses uripe dunyane ge sukses uripe akhirate ya Allah namung penjenengan Gusti namung penjenengan Allahumma innaka ta'lamu ta sirrana wa ala niatana faqbal ya Allah Allahumma innaka ta'lamu ta hajatina Fatina su'lana ya Allah Allahumma innaka ta'lamu ta mu ma nafsina fa'ufir lana dunubana fa inna hu la ila anta ya Allah Allahumma inna kata ala wa ala niatana fakbal ya Allah Allahumma inna kata ala muhajatina su'lana ya Allah Allahumma inna kata ala mu mafi nafsina lana dunubana fa inna hu la ila anta ya Allah Allahumma inna kata ala wa ala niatana fakbal ya Allah Allah main kata la muhajatina Fatina suna ya Allah wafirlannaban ya Allah Allahmana nas aluka khusnalkhotima mawalfiwanana udubi kami suilkhotimah Robati fitunnya Hassan wafil airat sana waqibenar wasalallahdina mu Muhammad alhamdulillah robbla al alamin al-fatihha Selawwaliku merrah netu los o maruka itu